Kula badhe tanggih Yai. Monggo. Napa bengkel kok kula kok sepi mawon Yai. Pripun rasane Yai? Napa bengkel kula kok sepi ae. Nggih. Siji, catatannya bahwa rezekine masing-masing menungso, makhluk menungso iku wis ditakdir Allah. Yakin ya? Nggih. Gak ngarah rezeki pean iki melayu nang wong liya, tertukar wong liya. Nek encene bagian pean gak ngira kerebut wong liya. Yakin ya? Nggih, yakin. Bahwa rezeki kabeh wis dibagi mbek Gusti Allah, gak ngarah malaikat ngedume iku mleset. Nggih. Siji. Monggo. Iku ditanamkan dulu sing kuat. Jane rezeki iku sakmene. Makane tahu iki kok tokoku sepi sampean dikongkon wiritan. Polahe nek toko sampean rame sampean gak kok wiritan. Maka itu juga rezeki. Rezeki iku gak mek toko laris tok, bengkel rame gak. Tengok-tengok wiritan iki ya rezeki. Oh dikongkon maca Quran bae. Niku ya rezeki. Ana rezeki zahir, ana rezeki batin kok. Kowe yang dikek gelem nang langgar jamaah iku ya rezeki. Cekak duit tok. Bahwa ini wis ditakdirno Gusti Allah sehingga gak ngersula. Terus kudu husnudon dawuhe Buya Asofa. Meneh rame didobeli karo Allah. Husnudon dalam setiap ujian ngoten niku. Iya. Terus kok rong dino sik sepi, beke meneh ping hari ketiga meneh didobeli ping 3 mbek Allah. Gak ngarep bleset rezeki. Lah nek pean katene budal ae wis ala sepi iki. Lah, Nggih. nek wis budal, waduh gremes rek mendung paling bengkel iki sepi. Lah Gusti Allah apa jare penyonomu? Maka takdir itu digaris dari awal dikerentekno dhisik. Lah nek aja ngrentek elek. Masih mendung nek pangeran gawe rame kate apa? Masih udan warung laris pangeran mau iso ae. Masih nurut menungso gak masuk akal pangeran golekno dalan iso ae. Kudu husnudon. Loro. Wake carane telu mungkin sedekah. Bolake Kanjeng Nabi dawuh istanzilur rizqa bis sedekah. Nek bahasaku bentelen cek mudun. Amriya mudun sira kabeh. Arizqa rezeki. Bentelen rezekiku, rezekimu iku cek mudun. Ya napa Kanjeng Nabi benteli? Sedekah. Sedekah nam. Wis mari sedekah, Pak. Niki nate cerita kula Yai. Hmm. Putih miskin nate. Diperintah buya niku kengken culuk dari alasan ngeten terus ya. Kok dari Pak Ijin niku. Ngene Yai. Nek wong mari culuk iku awas lho kok ati kon miskin lho dari. Loh. Ngeten iki, tambah putih miskin. Niku kualik niku. Solo iku nyedek pangeran kok. Sing ngedung pangeran kok. Nyedek ya tambah kaya akeh sing cedek. Ya salah. Ya wong kan kene biyen Kudu diwalik iku. Persepsi itu harus dibalik. nggih. Wah, ya keliru. Nyedek pangeran yakin enak. Lah nek dhewe pikiran ngono, salah dhewe pikiran ngono kok sudan. Sudah miskin. Lah ya kok sudan iku. Lagi terus ibu nek wedi-wedimu tambah dimiskinaken ta Iya ya. iya, man apa khafa syai'an yaqfi. Sapa wong sing wedi apa-apa bakal jatuh kepada apa-apa yang ditakuti. Oh, lha iku sudarmu dhewe. Wong Gusti Allah iku apa jare penyonomu? Ana inda dzanni abdi bi. Aku iki apa jare penyonoe kawulaku. Hadis qudsi. Las Lha terus marang aki kadang ngene lho ya. Tokoku aku iki bendina ngelboni kotak masjid 2000. Tokoku sepi aku ngelboni 2000. Tokoku rame iki mang. Biasane badi 1.000, badi 200.000 umpamane ngono ya. Ngelboni kotak masjid iki lho mek 2000 pancet. Rugi kon. Kon nek rame luwe pegel awakmu, tandang gaene luwe repot,
Sangumu mek 2000 pancet. Lho rugi, Pak. Mestine sedekah ya tambah akeh. Wah iki mang laris rek 4.000. Plus Oke ya akeh. Umpamane ngono. Tak dobelane 4.000. Iki contoh cilik-cilik anak. Lho sangumu luwe akeh. Di sisi lain, nek rezekimu 100.000 awakmu ngleboni kotak masjid 2.000 terus saiki rezekimu 200.000 ngleboni kotak masjid 2.000 berarti gak syukur kon iki. Ya gak ditambahi ambek Gusti Allah nek gak syukur. Mestine rezekine dohir iku tambah akeh, mestine sedekah ya tambah akeh, ibadah ya tambah apik, mestine ngono iku disyukuri jenenge. Oh, tukune waris tambah gak sembahyang sunnah, lah gak disyukuri berarti. Lah tukune laris tambah gak ngaji, lah gak disyukuri berarti. Akeh iki perkarane. Soal servis pelayanan nang wong ya apa ya wong cek seneng menggok dijet iku soal dipikirkan aja. Soal ditata dohir. Artinya nek kepingin maju secara dohir ya dipikir ya apa wong sok menggok. Aku nek ngomong ambek pelanggan bae sing enak. Tak umprano bae kelarangan. Ta ya apa ngono. Servisku bae kurang apik. Dan lain sebagainya. Servis gratis nam. Oh iki akeh perkarane iki. Nah, ayo ditintingi dhewe-dhewe sing ngono iku apa warungku kok sepi, apa bengkelku kok sepi. Ayo renungi ditafakuri dhewe-dhewe ndek endi kurange. Maka nyambut gawe gak bakal maju nek gak dipikir. Yang kedua dielmoni. Muga-muga rezeki kita gak bakal blesen nang wong liya. Cuman dongane rezeki kita muga-muga diparingi barokah kali Allah.